Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudara. Saat ini saya akan menemui Mbah Sarinem, uh, usianya kurang lebih 90 tahun. Beliau ini hidup sendirian dan mencari nafkah sendirian. Kita berbincang-bincang. Waalaikumsalam, Mbah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Mbah. Waalaikumsalam. Ndan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, nggih. Da. Sen Sehat niki. Niki samban ta ban niki pamak. Oh, nama, sehat. Keluane napa? Anu lho. Ngowel kalih derek kemeter ngoten. Ngowel kebutur. Apa sing rasane panjenengi sing musikir-sikir kan wong niki. Nggih. Yeah. Ora sane eh kan niku, Mbah. Nggih. Pun reda dureng, Mbah? Nam. Pun reda. Pun di pupun. Oh, nggih. Dewe ngendi. Nggih. Senengane eh ngunjuk napa, Mbah? Senenge jenengan ngunjuk napa? Ayah napa-napa Mas. Ngunjuk susu. seneng. Nggih. Mangke kita tumbah nih susu iki, Pak. Oke, okay, tambah susu gini mbak. Okay. Susu kenapa mbak? Susu bubuk kenapa busuk? Anu cair? Bubuk mahwones. Oke. Oke, anu nado ini kenapa mbak? Seneng ini mbak? Ini sekolah Oh, sayuran. Iwak-iwak okay. buatan tuyan? Oh, oke. Ini kan masak ya mbak? Kenapa dimasak ini Masaknya, yukani, ini yukani, terus kerjaan, dan berusaha untuk berusaha. Oh, oke. Okay, okay. Kerjaan, ya orang tidak ada duit, tidak nah, ada besok. Oh, bulanan ini, Pak? Bayarannya? Bukan. Bayarannya bulanan, yukani? Alamuah, dan ini namun kering, iseng upungi amparnya, ini, loh. Oh, meresik-resik, meresik-resik. Bisa gagah daya, ini. Oh, bayarnya gagah daya, Buatin patok pinten buat mboten, mba? Mbah? Mboten. Terus karepe lebayar pinten ngoten? Nggih. pinten naskale nyukani napa srepis napa kalih dosa ngoten oh, niku kira-kira. Nggih per bulan niku, Saudara, jadi Mbah ini ee, dicarikan uang, tapi anaknya itu gajinya itu nggak enggak jelas per berapa. Mungkin kura suka ini jatuh lagi, Pak? Jatuh pas susu. Jatuh pas susu. Bukan tanpa ini duit maupun ria. Oke, oke, Pak.